Ora iso. Nggak bisa ya, nggak bisa. Mbak ya enek nu. Kikuk kikuk. Ya Mbak, guyon Mbak aku, sorry Mbak ya. Guyonan Iya, iki. santai wae, santai wae. Guyon Mbak aku sampe nesu. Ora aku masuk nang wong gayeng ini timbang wong sing gak jelas. Iya. Kok lek sampe nesu aku njok mik sopo. Titik ayo. Titik. Astagfirullahaladzim ya Allah. Asli soran asli mundi. Rahim. Asli itu Jombang. Oh Jombang. Manggone ning Jombang yo saiki. Saiki nang Jombang, kadang nang Surabaya. Aku tahu nang Jogja 2 tahun. Neng di Jogja ndi? Sleman, Sleman ndi? Sleman ke Ombo lho, Cuk. Tongcat. Oh, Concat. Ngopo? Ning Jogja 2 tahun ngapain? Kerja Mbak. Oh. Saum dadi host ya? Saurunge dadi lho. Iya, saurunge dadi host nang Jogja kerja. Piye dalane ngene kok. Lah ambek idamanmu ya pedhot lah penghasilane. Ngerti dhewe kan barangnya. Seneng banget ya. Iya. Aduh. Pak wi biasa. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Sampean ki ya sering nge-live ngono, Mbak? Mendino? Pisan kes ya. Oke, mendino live aku. Oh, mendino Tekan live itu ya? kadang koma tekan jam 3, jam 2 ngono. Golek apa, Mbak? Gak mulai apa-apa. Gak mulai apa-apa. Gak mulai apa-apa. Ibu tengah wingi ngarep apa? Ya ya. Sabar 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 sabar. Jojo emosi, Bro. Ponakanmu iki aku. Tante galak nih. Suka. Suka sama yang galak-galak aku. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, aku ket mau nge-live rokokan sing metu beluk. Sak joge live ambek sampean rokokan gak metu beluke aku. Ganjong apa? Metune kebulan-kebulan kebahagiaan. Ya Allah, ya Allah. Sampean lapo Mbak kok bercerai? Ya ora jodoh. Saiki lagi ide ambek pengusaha ndi? Lagi ide ambek sopo? Enggak. Bos-bos ndi ngono? Enggak. Koko? Enggak seneng koko. Kok aneh? Ara seneng Cina aku. Aku wong Jawa. Jadi ponakan wae. Tapi aku mau lek dadi ponakan aku lek sak waya-waya ya iya. Berarti ini Roni Ancuk ngono ya. Guys, mawarnya diisi guys. Jangan mawar ora keisi ya. Oh wih, ngombe es teh celup iku ya. Biar pesan sego mau apa? Pesan nasi. Sama ning Jogja manggon ini ndi, Mbak? Kalasan, biar neng Seturan terus pindah kontrakan neng Kalasan, Guri Prambanan. Waduh ya. Ning kono kerja. Wingi kerja neng Honda, jadi ora. Saiki? Aku sales mobil Honda. Oh, sales mobil. Mobilmu Brio toh? Tuh ketambah nih. Titipan Mbak kabeh iku. Nanti HRV.
Ya apa mobil HRV gak tau numpak mobil apik aku. Sopo sing ngomong HRV apik biasa aja. Lah lek apik itu mobil apa, Mbak? Alphard. Alphard. Biasanya sing apik. Tapi itu produkku apa beda. Nah, apa kan Oh, Toyota. ngono ki Alphard, Mbak. Hah? Alphard ngene piro regane, Mbak Cian? Malah aku wis duwe apa tak sah? Sok gak duwe kowe. Ah, Iya sih. Wong kok lho, piye sih wong takok kok jare Brio, yo Brio ancen mobile. Oh, Brio sik mbiyen to, saya ganti Alphard to. Duwe Alphard lah ya saiki. lu gak jelas wong iki kon. Diamini to, diamini. Tapi iya gak amin. Adeno. Ya Allah. Ya tak. Mbak, Belum. burine sampean ono opo iku coba sampean noleh dulu. Serius. Sampean noleh dulu ngene. Ora noleh tok, temenan iki. Sampean noleh. Ya Allah, serius Mbak ngene dulu lho. Dek, balik nih. Serius. Main delok apa kowe? Astagfirullah ngene lho. Nah, Main delok rambut. iya, dang. Ya tak cepol rambutnya kenapa? Ora, noleh dulu teh rong detik ngene lho. Nah, Wah, langsung. nggak mau. Iyo, aroma aura tante le kuetok rek. Aku apa ngene iki? Ora to? Waduh, aku lek jalan ambek sampean yo dikira pasangan iki. Aku iso rada tak tebelne titik iki brengose bak Ora ayah kata iki. tante kan? Lek brengose tak tebeli titik wis cocok dipanggil Oma. Mbak, Dalam. aku kok tau ndelok wong wedok nggih klambi ngono ku kok gak cocok yo. Lek sampean kok cocok nggih klambi ngono-ngono ku yo. Sopo wae tok klambi ngene iki? Oh, ora ketok iku nisurane sampai dengkul apa sampai lut apa sampai Enggak, ini cuma atasan aja. bawahe melok apa? Ya Allah, Roni. Apa aku teman-teman? Ya Allah. Sampe no Wow, viewersmu dok rene kabeh nganti sak K akun aku. Ya apik sih. Tapi ora usah nge-give. Ya sabar. Nek wong iki ya padha ae anggitmu ah. Aku lak tap tok. Mbak. Sampeyan kok gak rapi mana lah, Mbak? Urung pengen? Loh, sampeyan bercerai tahun berapa? Baru setahun kok, Ron. Loh, terus selama setahun hidup itu kan selain ekonomi tercukupi kan biologis harus terpenuhi. Syah. Hidupin wifi. Bentar, mana wifi ku ya? Kuwaring lah. Gak garing ya bro. Loh, enggak aku ngomong ambek viewerku. Aku ngomong ambek viewerku iki lho, bar udan teles garing iku lho. Oh, iku sampean aku ro sampean nang ndi iku? Mana? Aku ro iku hotel opo? Mana? Semarang yo. Bali. Aku lagi di Wita. Endi iku? Ya Indonesia bagian tengah. Waktu Indonesia bagian tengah. NTT. Belum di Wita ini. Lu aku? Hah? Oh, Kalimantan. Iya. Adalah pokoknya adalah. Rafa kata jawab pokoknya wong kepo soalnya nang kene viewersku. Oh, ya wis kok lenang Jogja jawaban ya. Jawab apa? Duh, lenang Jogja aku dikei info. Aku sih saiki lagi nang Maluku, sesuk budal nang Maluku aku 5:30. Info apa acep-acep? Ya Allah, Mbak. Oga aku gak seneng. Ziarah Terus nang berapa mau takonku dugemen lagi jaremu.
Kak, bariki saiki ganti info nih. Ziarah nang di Gunung Kidul. Komen agamanya apa, Mbak? Islam. Tato tok ya tangannya. Loh, Oke, tato Quran. udah aku nang gegerian. Tak tato serius iki. Tak tato nang gegerku kan gambar iwak koi ambek iwak lele. Lah aku dijak arek renang. Hilang, Cuk. Sampai saiki kabare gak ero nang ndi wae. Guyu wae kon. Ya pisan kas, Mbak. Pisan kas mari aku. Mau kira so guyu lho Ron, matur nuwun lho sing gawe guyu. Ora apa-apa, Mbak. Aku mek iso ngareng guyu. Aku mek iso ngareng guyu, gak iso aku lek dikokon ngelengkapi nafsu birahimu. Astagfirullah. Enak ya? Tadi bojoku gak tau muring-muring ya? Lho kan gue wis duwe bojo to, sik silbaban kan? Urung aku tuh. Ta'aruf. Wis sahrung. Sik tak cicil urung. Ora mau cicil. Lah cuma Oh, pakai tunangan tok. Yo. Mbak, lek ono wong ning dealer kan wong bayar DP tok iki kan iso gawe mobile ya. Maksudnya? Maksudnya iki misal ono wong kate nyicil iki lho, Mbak. DP katakan DP 100 juta. Ya, bar disurvei, bar dianu kan oleh toh gawe mobile wis digawe mulai oleh toh. Yo nek wis di ACC asam leasing Lek wis ACC kolisingi kan artinya kan wis mari ya. Tiga Ya. mulai kan mobile. Arep itu diganti kan knalpot brot, arep di remap, arep diganti pelek kan oleh. Ya, boleh. Nah, lah aku ki kan wis nyicil toh. Ngatane.